Rebape. Monggo Pak Mur. Arep ngomong. Kable piye kable iki? Sing ngendang nesu karo kabel menang iki lho. Sing ngendang nesu. Basa ngene arep golek Pak Wahyo karo Kang Gendon. Diomongi ya, wong nek ora tau donek niki wis ta. Nggih. Waktu dan akan Tuhan. Ayo. Bablas Ora ngono kok ya. Ora apa-apa nyapa. Ayo omongno, legane ngatiku omongno. Ayo, waktu datang bulan. Aku kowe ngono kok. Ora apa-apa nek aku bebas. Mas, ngenge ora kecekel to. Nggih. Dong teng. Nah, lagi rebabe iku mancing. Nggih. Ngok kik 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 ngok ngok kik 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 ngok kik ngok kik ngok. Niki mungkar-mungkar lagu niku sing rebab dereng lahir kok. Iya. Lah nggih. Kekelen ya. Mangga. Waktu terang bulan udara bersinar. Tanjung Perak Pak Dekadir. Pak Deto. Derek boten. Ora usah. Malah judek ya. Wau ngadepi aku ya sebenarnya dicithak karo Gusti Allah. Wis sing terakhir Sandirono kaya ketekan. Nek kene kan pancene antara Penangsang karo Hadiwijaya. Lah kaya Sunan Kardus ya teko. Ya Sunan Kardus. putus. Ya olehmu muni Sunan Kardus. Lah iki cek juwana lho. Oh pertengahan. Minang kacung babu koki tanjung